bareng joget apa iki contoh ini nginget sih ganti ya terus lo apa loncong goeng ini dudu wong poli persis kaya wong edan Sukamara ya ngono kuwi wong edan joget ning pasar Sukamara Janin joget apa senam kowe iki? Joget modele kaya nek skokil. Iso nginang-ngine dhewe iki lho. Ya paling ora blake dada ki disawang jangkae gong tiba tengen. Lek jangkahku tak polne. Ucul. Dek parai pathokane iki piye? Pathokane joget iki. Nggih pathokane lak sik to joget tok nggih pathokan ki joget apa nyekar? Patete wong joget lak ana to larase. Ya. Capengane tangan ki blakno dadamu tegese jembarno dadamu ben ketok gagah. Nah, tiba gong sikil tengen sik, angger gong glur. Nelo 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 la glur lah ngene tiba tengen coba. Neno nene neno neno glur. Tiba tengen nano nano neno nano